Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Pendi Pratama. Hari libur ya guys. Hari libur, waktunya refreshing. Tidak perlu mahal-mahal. Kebetulan rumahku iku nek desa, nek gunung guys, neng salah satu kecamatan neng Kabupaten Tulungagung. Kesibukanku sehari-hariku wis kerja. Jadine lek wayah libur Sabtu Minggu wayahe mudik. Liburanku iku nggak mesti lah neng tempat sing mahal, tempat wisata atau ya tempat-tempat sing kafe seperti itu ya. Tapi bisa juga tempat sing neng alam ngene iki. Gratis. Rasa bayar. Yo lek enek es liwat, bakul es liwat bayar. Lek ngene iki ora bayar. Kaya apa sih? Apike? Tak ceritani ngene iki. Oke? Lanjut. Jadi lur, iki adalah dalan tembusan antarane desaku, desa Kedoya ya lur, karo desa Nglutung. Desa Kedoya, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung, karo desa Nglutung, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Jadi dalan iku anyar, sempat viral, sing wingi-wingi iku rame banget, enak pengunjung, enak bakule nek jembatannya kae. Nah, gak pati ketok ya lur, jembatannya kono kae. Wah, kae ketok jembatan kae. Nah, pernah rame. Sekitar seminggu iku dalan rame. Maklum ya, kene iku bersyukur. Amarga dalan iku wis dibangun lur. Gak pernah nyangka iki dhisik iku alas, perhutani ngono kuwi. Terus akhirnya dibangun lur. Saiki dadi alhamdulillah ngene iki. Dan aku ning kene iku ngomong lek apa jenenge kuwi lur, view nih pemandangane tak akui wah apik lur, istimewa. Ini ketika aku wayah mudik mulai saka kerja dina libur ngono kae, pasti aku mampir kene lur, mandek nek kene dan delok pemandangannya niki. Mumpas ya lur. Iki mau dalane nanjak. Dalane nanjak niki. Lah. Dalan iki munggah. Berkelok-kelok ya. Ini iki. Apik lur. Nek kono iku enek kali.
Tapi kali ini aku ya maklum. Kali ini aku nggak iso resik lur. Bayinya coklat ke susu. Susu coklat lur. Ya aneh kono kae. Yo sangune bantal. Ayo lo ngelawan no. Orane gudang. Urung buka dasar ki. Selekas ki ahene bakule mau tangi turu. Sian. Barsunah Rasul kawanan. Iki lho jam piro iki? Sel ora butuh dhuwit paling bakule. Komoditine ning kene iki lur, mung enek rong macem. Lek musim udan, kuwi ditanduri pari. Tapi engko lek musim kemarau, ketiga ngene iki tandurane jagung. Kayak sakmene ku lur, jagung. Nah, kuwi jagung lur. Jagung niki jagung pakan pitik lur. Masyarakat desa kene lak nyebutnya jagung perci, jagung cilik. Soalnya lek ditanduri jagung gede, waktune suwi lur. Bisa sampai 4 bulan. Lek jagung perci, iku cuma 2 bulan panen. Engko ditanduri maneh. Selain kuwi lur, ning kene padha wis mulai nandur cengkeh, tebu, sengon. Terus iku wit ning ngarepku kuwi duren. Tapi durung woh lur. Isik jajal. Tenan lur. Apik. Sing seneng gowes. Monggolah mampir. Keramene dalan iki lur. Ning desaku, Desa Kedoyo, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Desaku iki juga tempat gone syuting YouTuber kondang pelosok digital lur. Mune Bardolo, Cempluk, Tayang, Kabul. Gone yen kene iki lur. Wis biasa syutingan nang kene iki.